Lain iki bisa jalma manusia niku dinilai dening Allah Subhanahu wa taala. Sabdo paningal, sabdo panilek, sabdo guru, sabdo ratu. Jadi bisa wong sing pinter durung mesti nek genah bab niki. Nggih. Wow. Lah niki golek mungkin dipun lajengaken kali drosi panjenengan pas perjalanan melampah selama 35 tahun monggo. Ingang sepindah niki mbah babakan rahasia ilmu makrifat. Niku para kadang sami tanggap rahasiane supados tiyang saged makrifat billah niku napa ngenten-ngenten ngoten. Ini juga melanjutkan lelambah tengah di kersane minjing kanggo bibit KWT kula panjenengan sak keluarga jadi sak derek sak pengikutin yang bening kaulan yang Gusti ya sedaya niku wau kantun patraping panoto panites ya panetep agomo agomo niku agama ini rasa rasa niku nang dene rasa nang gone ati nggih. Nggih. Dadi nek pun dikini ngrasa nang ati ditunggal menawi uji kantun langkah laku nggih tumindak nggih kahananan gembreget tumatrap nggih niki titi setati cipto rasa. Nah, cipto rasa niku mboten namung kanggo ucapan. Sing jelas niku benjang kula panjenengan mbok menawa sampun ka kadunungan dening Allah Subhanahu wa taala ing kodrat nggih. Nggih. Mugi kula panjenengan diparingi kuat dhateng ngersa padha. Donya niki naminipun kan ngersa padha. Ngersa padha. Nggih. Diarani ngersa padha niku wujude wong Jawa. Nah, dan daerah ini dunia ini gue sing daerah ini pepadang yang jagat terangkan lah kalau panjenengan ini gue gak ada jagat jagat cilik jagat gede nek bumi digelar ini gue jagat cilik malah alat kalah ini seh gede jagatnya menungso soalnya nembusnya menungso ini gue ngepok yang jagat jagat kan gemelar kalau jagat kan cilik kalau jagat gede jagat gede niku wong sampean batine niku teng kuban dikira ampun mentok kan iki ibarate niku nek ampun jagat gede apa terus Jakarta sampai mentok ke Irian Jaya niku ngambah Minantoro ya mula dirani manungsa niku jagat gede mula nek niku darani oh nek ngono Gusti Allah Taala ngelarake kahanan iki netepi kewajiban ya to lah jenengan nek ade ngelmu rasa sejati ngenengake cipta kalih ngenengake rasa eneng cipta rasa budi pangerti akal kawruh nek wis weruh dirasake nggih dadi rasa niku digunakake tapi yang digunakake sedoyo ya digunakake rasa nang gone jenenge zat dolah kang sipateng kula panjenengan niku umate Allah Taala pucuk yang rambut tekan yang dilamaan itu ngamung sawi jining rasa ya kan jadi ini yang rasa itu yang dirasa ini batin ya batin itu digunakan baik tumbuh batin itu manunggal kersaning Gusti Allah Ta'ala sakit meneng cipta mungkin sakit makrifat lah makrifat itu dunungnya bukan cuma yang di ngani gitu lampah lampahnya itu setiap dalu nenek ake cipta meneng ngawiji rogo sukmo dirumati mulai garani nak mesti dirumati umati rogo ini pun buatan nganggu sego nganggu suka menek ini pun mengganggu kesuburan umati rogo ini pun nganggu rasa sejati ini ngurit kang alam pepadangnya jagat raya niki
Kebiaring jagat menembus tekaning jagat etan, jagat kulon, jagat kidul, jagat lor. Dan ini mulai tangannya kulo panjenengan itu ngaduk kebat papat. Kawitannya jagat itu sama kidul, nak sing lor, ngitung-ngitung etan. Tatas kulo panjenengan itu rindu asalnya sokoto ya, sangkot itu siapa ya? Sedaya sangkot itu. Terus digelar jadi maksud kaya kadening bumi karo langit. Dan ini sejatinya ini alas, rambut niku. Niki gunung, niki tangguling jagat, gitu. Niki gondo kang aren yang bareng rasa ngambet enak lan enak. Niki gondo lan niki gondo ake. Nek gondo sing ora enak, dia pun di betul. Disingkir ke mawon. Mulai gondo sing arum. Niki alas gitu, bah. Yeah, niki alas, niki gunung. Gunung. Niki tanggul. Niki alas niki. Iya, laseng selaseng niki alas kanan kiri niki tangguling jagat di pulau panjenengan. Heeh. Laseng diorane niki sing mripat tengen niki srengenge. Srengenge. Sing niki rembulan sing ngopo? Nggih. Lah mending, Pak. Lah niku lha wae. Lah niki sing diorane segoro. Tengah niki segoro. Amot sembarang ngalir. Ngemot kahanan yang apa wae niki segoro. Tapi napa kuwi to? Niki dahak weteng niki namine segoro. Mula kula panjenengan gadah puser. Iya ya. Lah niki ya sedaya niku nek ampun mbeta nang nggone segoro ngadahi apa mawon. Tapi sing ala disingkirno, sing sae dilebetaken. Nggih, diterapke nur cahyaning Rasuli Rasulillah. Niki nur cahya, mulai nek wis tak nur cahyane wis ilang mati ra ngoten apa. Wong iki ketek bocah tetep mati iki. Ngoten niku lho. Lah nek ana sing gadah nur berarti kan sing sugeng. Ngoten mulai banyu niku ndedeke nur cahyane kula panjenengan gadah keringet, gadah lurusan. Nggih to. Mulai kula panjenengan menjenengan niku leng-lengane songo lho, Pak. Sami sedaya seluruh dunia. Manusia ya to. Cupi mang sampean ingeti mulai ono ale ono ape. Tapi nek sing elek di biasane dibersih, ngeten ya. Nanten songo lan masalah iku junute nek tanah Pulau Jawa nggih nanten wali songo. Dadi terapno nang gone manungsa. Mula Pak Bung Karno ngei dalan ke 45 karena manungsa ku uripe nelengane songo. Nek dibuka niki sedoyo niki niki pun pinten teng sirah niki pun pinten ampun itu nah la sing yuh karo nah nek ampun songo nggih nah niku nek didunungke nang gone wali songo manggone wali songo niku teng leng-lengane menungso sak bener ya tapi mboten kula slenderake serian nggih kalian ini maju dari bukan rampung sungi ini saya penting tak kayak gambaran-gambaran dan mungkin tak tulis no sing iki kayak mau gerak iki gerak iki gerak iki ngerti dong ini sebenernya ngerti ini mulai ini nak mau mandeng mengpripat ini jenisnya manik moyo manik ini pun tenggin yang beriki tapi nak nak maju yang manik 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 tes ini tenggin yang ini tenggin ini batin sebenarnya ini baitullah anhu lakum robikum aduhu niku aja gawe ndidik wong liyan aja ngarani wong liyan sing penting ngeterpake nang gone Gusti Allah Taala dadi mungkin nembus ndek mbate oh ya mas iki kan duwe ngene ngoten ketok nah niku lah nggih lha niku lakone melek sing penting betah melek lakone iku rasa sejati niki sing penting betah melek betah melek mangan dikurangi turun nggih dikurangi dahar nggih dikurangi niki lampahe rumiyin nek lampahe niku lampah kan ampun kuat lampah sados ngoten niku terus njangkah aku arep njangkah arep lungguh ngeningake cipta piye rasane piye carane kan ngoten nah sak durunge njangkah wau nggih ya sak durunge njangkah aku arep lungguh nek wis lungguh punatrap ngeningake cipta bumbunan tekaning kelamaan niki lha nek ampun ngoten jenengan kula wali songo niku terpakai tanah Pulau Jawa mboten purun teng luar Jawa mboten purun teng Sabang karena tanah Pulau Jawa niki segoro janjane niki segoro Pak tanah Pulau Jawa lha benjing kula panjenengan nempun titi wancine nempun yaman iki mugi panjenengan ngurangi nek sing bae duka mengke mboten genah
Ya muga-muga panjenengan saged menangi. Niki mohon bola sirullah seluruh dunia kobah sedaya keterak degluk manungsa. Nah, niki benjing nempun Imamadi dukule tanah Pulau Jawa. Imamadi terus Laduni terus Domas. Napa Mbak Domas? Domas. Mulai niki besok jalma manungsa niku dinilai dening Allah Subhanahu wa taala. Sabdo paningal, sabdo panilek, sabdo guru, sabdo ratu, sabdo dadi, sabdo penunjul, sabdo jagat terakhir itu. Ini gimana? Kalau panjenengan muka-muka diparingi selamat, dungo sampai tekannya akhir zaman. Ini cuma tak tudah ke. Nah, mungkin yang penting lagi ini kalau panjenengan diparingi selamat antaranya rasa sejati ini mungkin dari tekan keselamatan kalau panjenengan stay. Mudah-mudahan untuk anak Pulau Jawa sakit tekas sembetan BNB cita-cita bisa ke sana sebab ini terus terang mawon niki kula nggih netepi kewajiban nggih tapi nggih sarana alon-alon nggih nggih Mbak nggih pesantren kula panjenengan sedaya diparingi kelakon mengke nek pun weruh ucapane kula mang sampean diteni eling-eling iki oh iya baik ingin iki baik ingin bisa tak udari seret ngoten. Mincing lo dari. Nggih, gitu. Nggih. Soale niki lampah niki mboten cukup mung sekedar lho, Pak. Nggih, nggih, nggih. Tak udari napa perlu kok tak tulis kok iki lho isine besok iki. Imam Mahdi niku tiyang Jawi, Mbah. Nggih, tiyang Jawi. Tiyang Jawi. Imam Mahdi terus Iladuni. Iladuni niku napa, Mbah? Iladuni niku nggih tiyang Jawa sami mawon dadi Hindu Buddha Islam manunggal. Oh. Nah, tepake Cerbuti mawi bewet manunggal sawiji. Nah terus sing kang diwastani Domas wau napa, Mbah? Domas niku benjing sing bodho dadi wijining jagat. Jadi besok wong sing pinter durung mesti nek genah bab niki. Oh. Nggih. Yeah. Lah niki golek wong bodho. Ngono, diarani bodho nek Domas terus laku lagi Ratu Adil. Nah niki arep netrapake Ratu Adil momo bencana-bencana niki mboten kon mandek mboten saged. Nggih. Ngapunten. Ratu Adil niku kinten-kinten jagat napa manungsa? Niku mengke manungsa. Manungsa. Tapi golek jalma panileh. Oh. Mulane niki kula panjenengan sedaya dinilai. Niki berarti dereng medal nggih, Pak. Dereng niki nembe serang bolo sirolah. Napa, Mbah? Serang serangan bolo sirolah. Oh, serangan sahabatnya sahabat rahasia Tuhan nah, mungkin nggih. Niku sedherek bolo sirolah niku saking bumi. Mulai bumi niku wonten bolo sirolah. Mula mubeng jagat kebaeng jagat niku semebar seluruh dunia. Lah niki arep nilai nguji kula panjenengan sedaya. Endi sing jujur, endi sing ngemalrek, endi sing ngeril, endi sing ora bener. Ini iya, jelas saya ngotain. Tapi kan bukan berarti nek tiang terus kenging ujian ngantos kabundut ini kan bukan tiang bukan saya bukan sakit pasti akan ngotain tuh gitu. Ini bukan. Bukan tuh. Bukan. Ini pun nama ujian. Oke. Ujian kulo panjenengan muga-muga jadi wong sing dipilih dening Allah Subhanahu wa taala. Ngoten to Mas. Intine nek dipilih niku nampa wahyu. Oh. Dadi moyo wahyu saking alam jagat raya. Ngoten to. Jane wahyu niku sering ngeningake cipta, sering ngudi rasa, sering ngucap ping ati, tapi ampun ngucap ping sing lisan iki sing elek mboten nggih. Tapi atine sing sret percaya Allah Ta'ala muga-muga Gusti Allah Ta'ala eh niku kawula nembe ngandhang mboten sekitar dongake. Eh muga-muga wangke nembe nembe jalan ora bener dongake jalan ingkang lurus. Ngene iku. Jadi tidak kemauan soalnya ini podo-podo umat Allah sedaya sak dunia ini umat Allah Ta'ala berarti tiang nek kepengen minggah derajat Mbah okay. Semakin mikir akan tiang kata dunga akan tiang kata nulung tiang kata nah ini pun dunga kemauan dunga buatan sakit nulung bondo dunia tapi dunga ke pun sami mah dunga ke duh Gusti sedaya umatnya Allah pada yang selamat.